sayangku keditang alhamdulillah niki acarane napa wonten sing ngertos Cek ayu-ayu sayang setrika laut apa ndelok dibuang ning laut lagi senengane iya ayo lanjut deh iya iki wayahe ditambakno coba nek kowe tak tambakno ora mari ya wis nduk aku ngantek pegel nambakno entek sapi piro entek sapi 5 ora mari-mari ya re iki wis rumah sak kender apa ya kok iso lha sik kandune kender sapa lha rumah sam loro iku kender tok piye lara asmara iku ya rada-rada tambane malah entek akeh kok ayo jagung lho bakal jagung liwat alah masih ada terus ditutupi irunge por stop sik por iki lho aku kok gregetan aku tukang kendang kok ya duwe fan iku lho ya ora masih ra kari nggih tukang kendang kok ya duwe fan ora artis tok sing duwe fan jajal terus nama Mas sithik nggih tekan di mau ditambahno neh ditambahno nang mari lho wis mau wis iki nek menawa waras niku iya nek aku lho ditambahno dina iki waras tenan tenang lho ya tenang wis cekel payange kok aku iki terus maces sae maces gara-gara luntur pokoke aja nganti luntur tresnane kalih Bakti Kunjara anjen iki salam spesial kagem tuan rumah
Oh, bunda cantik. Malah lah kok mek sitok ya. Ya Allah. Mbah suwun bunda. Ndel bunda, ndel bunda. Ndel bunda, ndel bunda. Ya Allah Gusti. Ngapura biyen iki langsung lakune tuan rumah. Atur asma sinten bunda? Bu Kesi. Bu Si minta lagune ada janda 7 kali timbangan hubunganku. Perpisahan di ujung jalan, cinta merah jambu, tombol kangen salam sendiri. Langsung capcus nggih. Capcus tombol kangen dulu. Rini silakan maju Mbak Kayu. Wis ora kan antara. Bu Kesi iki siap-siap wis kene dorong gede. Ada nih kok iso oke rampung iki awak dhewe seneng-seneng karo dulur-dulur fan-fan ingkang samprawuh. Alhamdulillah. Nggih. Monggo silakan digayang tombol kangen. Antara napa niki bunda? Sunatan ingkang dipun kita namine sinten? Dek Gibran. Gibran, spesial buat Dek Rene Gibran. Cahayu. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Rene Win, iki disiapi karo Bunda. Ayo rada Rene. Mah. Rene. Yuk. Tidak karo Bunda. Sami maksudnya kok orang ditokno. Kowe iki saling karo tuan rumah kok lho. Oke, sinyal dia bikin ngono lho. Iya, saling. Iya. Mas opo wis lali
Tombol kangen sampun nggih. Katur panjenenganipun Bunda Kesi. Bunda Kesi, kakak ben kersa. Kompak ya mak dewa iki mau Kompak selalu. sikit ya ngawer. Pancene wis dikencok-kencok. Sesuk nek sunat nanggap ketoprak Pak Bekti Kuncoro. Ngono ya. Iki wis lakon, alhamdulillah. Rampung nimbali bakti Kuncoro panjenengan sekeluarga tansah pinaringan selamat nggih Bu. Bagas waras, rezeki tansaya lumintu. Mudah mudu. Pokoke anggone digawe iki luwek-luwek. Amin. Apa Mbah? Saking Srikatan Pak Supon mintanya dan ninggal Katresna. Ngersake ninggal katresnan mau Bang Sule lho, Nduk. Bang Sule apa? Bang Sule mau wis panjer. Panjeri apa? Jambu alas ora usah angel-angel jarene. Ono ya. Tembang angel teko Jakarta. Dandani. Engko karo Mbak Dia karo Mbak Amel yo. Jalu saiki ne. Oke. Mas mari kan kontrak panggung sarungan Pak Eka. Saking pati. Iki dadi apa sih? Mangga. Ninggal Katresnan ya. Nggih. Panjeri nomor 1. Ninggal katresnan dirangkai dengan jambu alas. Monggo, langsung dicapcus. Oke, bersemangat di Kuncor. Iya, Pak, nuwun sewu, endi mau sing ngersake ninggal katresnan? Support langgam, napa langsung koplo? Seneng Lho, koplo. Pak lho. Napa, Bu? Karo dari niku, heeh. senengane koplo. Dikoplo, ya, dikoplo langsung di penyanyine. Sing di iya, ninggal katresnan yo. Nyanyi Sri, asik. Ada Chandra official yang jelas ini. Iya, 1 2 3 on channel. dua kali ini. Mana dok? Mikir jiwa mulus. Gembok ya. Sembasung kita hati saking gembok. Ada cara rombongan pasang. Asik. Sembang. Aji Pak Anto gone. Asik. Nangis saja di hatiku. Kenali kasih. Iya sabar.
Iki mau ana susulan saking Aceh, mau pamundurane apa Dik ya iki? Pesisir Juwono. Pesisir Juwono niku apa Pak ya? Iki lho ya kudu bingung ya. Kayu bentuke. Pesisir Juwono. Cek lali le Pak. Liyane apa? Liyane apa liyane Pak? Turuti sik iki Mbak Yana. Nggih Mbak Kok. Iki waca Mbak. Nggih salaman. Woi, kencenge ta. Senajan kok isih kenceng. Iki Pak Kasmari nanti ada kawin kontrak. Mas Santo Blento welu janjian saking Terangkir ya iki. Ya nek ndang sik. Oke, Panggung Royom hadir juga. Kakung Mbak Kakung spesialnya dari Bapak Samsuri Bulu minta lagu pertemuan Sidorondo. Sekian terima kasih Pak D Samsuri sembah suwun. Pak Dedani ini saking Klayu Siwalan, Pak Dani Balon malah di kan kene kelompok Pak Bentul Kerep. Terus sama kabeh ya. Oke. Oke, sarumbungane Pak Salepron yo melu ali melu yo. Oke. Bunda-bunda batangan iki. Nggih, endi sing bunda-bunda batangan? Oh, nggih. Sing saten Bu, bunda-bundaku sayang, mama-mamaku sayang. Iki mau sidane sasi deman. Apa terus Nduk. Nah, oke. Langsung dilanjut minakan pamulutan dari atensi yang sama sobat. Dia, silakan maju. Memel mana ya? Oke, dia ini dulu. Duet ini mau permintaan dari Mas Sule. Mas Sule Jabualas. Iya, Jabualas. Pak Kas ditunggu nggih. Nah, terus jadi hadir Mas Ferry CS. Oke. Yuk, pokoknya sat langsung. Ada Jabualas. Iya, monggo. Yuk. Ini mau Mas Sule. Oke, golek. Spesial untuk tuan rumah. Lama ke
kasih sayang karepan ucapon kati bojone Bojomu kasih ra penak tak balik. sayang wis duwe bojo nanging aku wis kadung Selama sampai mas kasih sayang Thank you.